pas. Iki Pak Dian lho celeng. Ya rasa banter-banter. Ayo. Suwarane Jo ngopo ta cah? Ya. gandeng belah biangan Gede balap yang ayo. Kok jeglek aku yo. Lah wis telo kolong mlaku ae kok. Ayo geti Walang Sangit. Ayo. Ayo Kak. mau pisan-pisan ki dialem ayu apa piye ngono lho Ya wis ora Walang Sangit. apa Rayap. oke telek cecek Kok sik ngarani majare kok trek cecak iki lho. ireng putih aku kelingan Oh iya. Cilike ora masalah ambune. Ayo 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 Mbak Eka sing cantik. ayu ta Ayu dhewe. nah makasih Ayune nek dhewe ijen. Nek karo Mas Garing ayu kowe Kak. Tenang tenang karo Mas Garing ayu. kok iso dipadakno Mbah Buyut lho Wis to diterima-terimake. Ayo. siap Nyerap. Ayo. nyeram biai kowe karo jengleng apa bedhok pitik Jeglek lho kok jeglek. sah aku Kaya arep nyekel garangan. Kok padake garangan. Ora. Padake garangan. mau tikus saiki garangan Aku ora muni tikus, aku mau kaget tok ngisor ndebok kan mak brapet apa tak kira apa bae kowe wis lungguh ngono. sing bener ki luwak kae kan masa aku ora tau kan Pak Bayu iki ngono kuwi lek karo anggota lawas. Iya to sia-sia. iya Wis sabar-sabar. Anggota lawas iki galak-galak. Wis kek ayo nembang neh. Anggota aku biar iki mantan debt collector kabeh iki tadi. koyo kucing Ya. ora apik blas Keren. Iya. sik tak menata Aya. Alah. Apa? aja omong ae Oh iya iya. nyeram bayi nuswan toro Malah kejak perang iki. Lah iringane ngono. Wah kaya son gorek Grajakan kok metu bom barang. Ayo Dita. banyu Kolon golongan sekarang. Kae Kak, iki dina iki live streaming oke banget. wonten Eneng pirang-pirang, eneng pirang-pirang. SBA TV Oh, iya. Kok omonge ora mau. Wacine wong jeglek tinggal ngobrol. Iki enek titipan sing kudu ndang disampaikan, nanti ndak selak lali. Lho kowe iki CV titipan kira to piye? Ora, ayo. Wong ana wong jeglek ora dijeglek malah Lor lan ke dolan seker. Ya Kak. an dalammu bengi sajane komplit. Saplai ulang tahun pernikahan lho. Ya. Anu gumbira. Gumbira saiki wayahe jengleng Wah, percil kok ndendeng. ya ora apa-apa to bercil karo kodhok ayo Ya Kak, ayo. lor lan kidul lalasangker Lor lan kidul lala sangker. Wong Jawa kok dadi disko Jawa to, Cah? wis ngapik to ndak wayahku aku ya pengen dijengleng karo Pak D lho Oh iya, jegleng.
Kang Kaliwiyat. Kang Kaliwiyat liwiyat. Belambiangan. Kaget aku. Kuwi tanda-tanda kah? Tanda-tanda apa? Setruk. Ya ora. Lambe ditai. Lah piye to dileket mau ngono lho tak Wah, aku takoni. manuk sing ndang iki lho. Lah tak kira setruk. Tak kira kebange apa. Ana wong joget kok ora tak ada stroke. Ya. Nyengkleng tapi jangan gini. Aku tak jadi takut. Takut ora sepiro, gila lho. Nek wedi cek duwe merbawa nek gila iki berarti jijiki. Gak. Sing apik ta. Iya. Belambiangan. Belambiangan. Ya. Aja takon senang Tanah India. Gumelyaring. Gumelyaring. Yo. Taman Sari Nusantara. Belambiangan. Yo, gerakan. Monggo, ayo, yuk. Alam Haidar. Yo. Yo. Raja
Terima kasih.